Nuwun para sutrisno sandiwara basa Jawi. Sugeng pepanggihan kalihan kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Tluring. Semangke keparenga kita ngaturaken lampahan angin kutha ing lemah desa. Anggitanipun kelompok sekawan saking kelas 9G kanthi sutradara Sharon Brilian Anandiska, asisten sutradara Naraya Silva Febria, efek musik lan mixing Sharon Brilian Anandiska. Sandiwara radio menika dipundamel kagem njangkepi gladhen pasinaonan basa Jawi ulangan drama modern ingkang kaampu dening Miss Veronica Firdaus. Sugeng midhangetaken. Nduk, kok durung bali ya Mas Bimo kuwi? Wis 3 taun ning kutha, mulih mung sepisan pindho. Menawi tasik sibuk, Bu. Wong kerja nang Jakarta pasti uripe sibuk. Beda kalih teng mriki sing santai. Nduk, santai kuwi dudu ora sibuk, ora duwe penggawean. Wong desa ya bisa pinter, sukses lan sing penting ora lali unggah-ungguh. Nggih, Bu. Tapi jujur ae, aku pengen ngrasake urip teng kutha, dandan keren, ngomong bebas, ora diatur-atur. Nduk, bebas kuwi apik, nanging yen kelangan tata krama kuwi jenenge kesasar. Sore Bu Aminah. Oh, Rini, sore. Nduk, saka ngendi? Saking daleme Mbak Lastri Bu, kula badhe mampir dateng daleme jenengan. Santi pundi Bu? Santi sik ning kamar, Nduk. Rin, awakmu rungokno deh. Ibuku iki ngomong ae terus soal unggah-ungguh. Wong tuwa ngono kuwi mergo sayang San, ora pengen anake kesasar. Iya sih, tapi aku pengen urip bebas, Rin. Bebas kuwi ora salah, tapi nek nganti ngomong sembarangan non lali sopan santun kuwi sing bebayani. Bu, koyoke kuwi Mas Bimo deh. Alhamdulillah, Bimo wis mulih. Le, kepriye uripmu ning kutha? Kerjamu ning perantauan lancar to? Baik Bu, saiki Bimo sudah jadi kreatif direktur di agensi iklan besar Bu. Sibuk banget ngurusin klien-klien berkualitas. Tapi santai aja kali, pakai bahasa Indonesia aja. Jawa halus gitu ribet, lidahku sudah kaku. Oh, ya wis, sing penting awakmu sehat. Mas Bimo, ya ampun. Pangleng aku outfitmu keren banget. Mas, iki mesti regane jutaan ya. Ya dong, anak kota harus stylishan. Kalau mau sukses di Jakarta, penampilan itu nomor 1. Mentalitas juga harus cepet, nggak bisa pelan-pelan kayak di desa. Fix, aku mau kayak sampean. Maksudku gue mau kayak lo. Masih cocok aku neng kene. Dibilang harus ini itu, dikit-dikit andap asor. Aku mau kerja di kota juga, biar bisa keren kayak anak kota. Wis suwe ora ketemu. Awakmu saiki tambah rapi wae. Jaketmu kae apik. Mesti tuku nang kutha ya. Ya Guntur, di Jakarta tuntutannya tinggi. Kalau penampilan nggak meyakinkan, orang nggak bakal nganggep. Nggih, kutha kuwi pancen beda. Aku krungu saka Pak RT, awakmu saiki kerjane wis dhuwur. Direktur apa ngono ya?
kreatif direktur, ngurus brand besar, klien nasional, kerjaannya lumayan bikin kepala panas. Ha, pantesan wong cilik koyo aku mau ngurus sawah lan bengkel, paling mumet mikir pupuk lan udan. Ya itu bedanya kota sama desa. Ngomong-ngomong, urip nang kutha kuwi kepenak ta? Omahe gede, dalane gede, kabeh cepet. Kepenak sih asal kuat, gak ada waktu buat basa-basi, semua serba target. Yo wis, saben wong dalane dhewe-dhewe, aku mung seneng isih bisa ketemu kancaku wektu cilik. Ngomong-ngomong, sesuk warga arep kerja bakti resik makam leluhur biasane sadurunge nyadran. Ringkesi makam, emangnya penting ya? Penting duduk mung resik kuburan. Iki wektune kanggo eling sapa sing buka desa iki, sapa sing ngopeni sawah, lan sapa sing ndongakake awake dhewe nganti iso urip kaya saiki. Di kota hal kayak gitu udah jarang. Iya, aku ngerti. Nang kene iki carane wong desa eling lan ngumpul wong sing suwe ora bali biasane melu sekadar nyapu, sekadar ndonga. Guntur kuwi bener. Kerja bakti kuwi ora mung kanggo makam, tapi ya kanggo njaga rasa perseduluran. Wong sing suwe ora ketemu iso dadi nyapa maneh. Saya lihat nanti aja, Mbak Lastri. Jadwal saya padat. Ngerti mo, ning ya aja nganti sibukmu gawe awakmu lali carane nyapa lan ngajeni wong. Le, lek liwat wong tuwa ya permisi. Iya Mbak. Sing tak elingi, wong sing sukses kuwi dudu sing ora duwe wektu, nanging sing ngerti kapan kudu mandeg lan eling. Bimo ndi kok gak enek nang omah. Bimo ning njaba karo Guntur, Pak. Wis suwe gak ketemu. Bu, besok gue mau beli baju baru kayak punya Mas Bimo ya. Kayaknya kalau gue pakai model gitu bakal kelihatan lebih keren deh. Ngomong apa toh, Nduk? Gue ki apa? Ibu ora ngerti. Ngomong sing apik karo wong tuwa. Basa sing bener. Aduh, Ibu. Please deh. Zaman sekarang kalau masih pakai kulo itu kesannya kaku banget. Mas Bimo aja santai ngomongnya. Masa Ibu gak mau lihat anak sendiri kelihatan keren kayak orang kota? Astagfirullahaladzim. Santi, awakmu kok wani nyebut ibu ngono lho. Ibu sing gedekne awakmu, Nduk. Aja ngomong ngono, ora sopan. Ya elah Bu, cuman kata ganti doang, biar akrab. Jangan lebay deh. Mas Bimo aja sukses tanpa ribet pakai aturan desa. Aku cuman pengen kayak dia. Cukup Santi. Mo, mlebu omah kok ora nganggo salam. Oh ya Pak, maaf. Wis lungguh dhisik, Bapak pengen takon. Mau awakmu ketemu Guntur ta? Iya Pak, tadi ketemu Guntur nang ngarep. Piye mo? Guntur mau ngomongne apa?
Dia ngajak saya kerja bakti, Pak. Resik makam leluhur. Katanya buat tradisi desa buat ngajeni wong-wong sing wis buka desa iki, sing biyen dandani sawah lan dalan. Terus, Katanya juga biar warga ngumpul, saling sapa, eling asal usul. Tapi menurut saya itu buang-buang waktu, Pak. ngono toh. Pak, zaman sekarang sudah berubah. Di Jakarta kalau saya terlalu banyak pakai permisi dan basa-basi, saya bakal tertinggal. Sukses itu butuh ambisi, bukan sekedar unggah-ungguh. Le, rungokno bapak, sing jenenge sukses kuwi dudu mung dhuwur jabatanmu utawa akeh duitmu. Ilmu kuwi pancen dhuwur, nanging adab kuwi luwih dhuwur. Wong pinter sing kelangan adab asor. Kuwi kaya wit sing dhuwur nanging oyote garing. Gampang rubuh kena angin sithik wae. Tapi adab gak bikin saya menang tender, Pak. Mungkin ora nambah duitmu, nanging adab kuwi sing gawe awakmu diajeni manungsa lan Gusti. Sukses tanpa unggah-ungguh kuwi kosong, Le. Awakmu iso duwe sakabehe, nanging atimu sepi. Aja nganti pangkatmu munggah nanging derajat kemanungsanmu malah mudhun. Nah, niki sisih wetan sampun resik, Pak RT. Godhong garinge sampun dikepalke. Alhamdulillah. Loh, Tur, kae sapa sing mlaku mrene? Ketoke kok Bimo karo Santi? Nuwun sewu Guntur, Mbak Lastri, kula badhe tumut bantu. Loh, Bimo, tak kira awakmu isih turu amarga kesel dadi direktur. Ora Tur, Bapak wingi sampun maringi nglemu sing luwih ndukur ketimbang jabatan kula. Jebule bener, dadi wong pinter niku gampang, nanging dadi wong sing eling lan ngajeni iku sing utama. Mbak Lastri, Mas Guntur, Santi nggih nyuwun pangampunten nggih. Wingi sampun kemayu lan boten sopan. Niki Santi mbeto sapu saking griya. Lah, ngono kuwi sing jenenge asale saka desa. Senajan sikilmu wis nindak kutha, nanging atimu kudu tetep ana ing lemah kene. Ayo nduk, dipulung godhonge. Nggih, Mbak Guntur. Endi cangkule? Aku pengen ngrasakne maneh rasane dadi wong desa sing nyata. Adab lan unggah-ungguh kuwi dudu penghalang kemajuan. Nanging dadi oyot sing nahan awakmu supaya ora rubuh nalika angin kutha nerjang dhuwur. Para sutresna sandiwara basa Jawi, mekaten pasugatan sandiwara asesirah angin kutha ing lemah desa. Saking kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Tluring. Anggitanipun kelompok sekawan saking kelas 9G kanthi sutradara Sharon Brilian Anandiska, asisten sutradara Naraya Silva Febria, efek musik lan mixing Sharon Brilian Anandiska. Miwah paraga Ibu Aminah dening Risya Haryanti, Pak Darmo dening Raffi Putra Wicaksono, Bimo dening Raditya Putra Ramadan, Santi dening Erlita Windy Nandari, Mbak Lastri dening Naraya Silva Febria, Rini dening Sharon Brilian Anandiska, Guntur dening Muhammad Fakih Fiddin.
Matur nembah nuwun awit kawigatosan panjenengan. Mugi tansah kersa midhangetaken sandiwara basa Jawi. Mugi kanthi wentosipun sandiwara menika saged murakabih, mupangati lan dados panglipur manahipun para sutrisna sandiwara basa Jawi. Wekasipun atur kanthi asesanti rum kuncaring bangsa dumunung ing luhuring budaya. Nuwun.